Mbak Win, kata anak perlu aku Mbak Win. Perlu apa maneh isuk-isuk Yasmini iki? Mbak Win, aku utang duwe po Mbak Win. Aduh, Mbak, gak ono, Mbak. Iki usume wong garing kabeh, gak ono aku. Lah apa sih garing ki lho mendung. Kak, sampean ku rene ku mesti ujung-ujunge nyilih duit aku kok. Lah kate lapo Mbak Win, aku ono perlune timbang ngerumpi langsung tutup poin aku utang duwe. Ya mending ngerumpi lek jare aku. Ya duit aku ya gak ono tunggalan. Ngerumpi nambah dosa. Ah Mbak Win gak akeh-akeh Mbak Win. Kak, piro sih sampean butuh? 1 juta Aduh, tambah 1 juta ya gak ono, Mbak. Wis mulya, Mbak. Ala sampean iki wingi utang 2 juta gak ono, saiki tak dono 1 juta ya tanggal gak ono. Lah ya apa? Jenenge wong tuwe iku ya akeh ku tanggal tuwek. Duit 1 juta harga apa tanggal tuwek aku ya butuh dhewe, Guys. Oh ala yo. Utang nang Mbak Nur gak ono, Mbak Yus gak ono, Mbak Wiwin tambah remuk gak ono pisan. Oh alah, utang gak dipercaya rerek. Apa yo? Aha. Pinjol SP letter kan kena yo dicairno yo. Ya wis lah, tak SP letter ae timbang utang nang uang gak dipercaya. Nah, wis enteni dulu 5 menit cair wis. Alhamdulillah wis cair ae entuk 5 juta. Wah, gak ribet ternyata yo. Timbang nyelang tonggo, aduh wis guru mesti diselangi tapi kok diler-ler tutuk ndi-ndi. Wis iki ae solusine. Lumayan, aku lo butuh mek 1 juta, sisa 4. Alhamdulillah.